awas lho Mas. Sabda Pandita, mangga. Sabda Pandita Ratu. Selendang biru si tembangke. Sembahun. Penak tenan kok. Apa suarane Mbak Eka iki? Nggih wong niki anggenipun belajar iku pun dangu. Wong lho pun senior kok, senior. Tahun 1900 swidak papat aku wis lahir. Iya. Oh iya. Barenganku wis gak enek kabeh. Lho kok iso lho. Iki ngawur kok iso. Ya kelahiran tahun piro, Nduk? Aku 1945. Wah, mburi melu-melu. Oh iya. 1998. Ya, wis dadine Wah. teko sepene umur piro wisan? Piye ta? Yuk 98 teko saiki. Samene lagi 16 tahun. 16 tahun. Lah iki 17. Berarti tuwek awakmu. Tuwek kula. Awakmu piro dadi iki? Aku to? Heeh. Aku 500. 40. Nah, tuwek awakmu berarti. Kok gak nang ditebasno awakmu nek tuwek? asem kuwi badak dipari apa piye kok ya. Iya. Iya. Ki sindane kabeh diatur-ngatur. Nggih, nggih. 1 2 3 4 5 6 7. Oh 5 wae. 5 1 2 3 4 5. Iya. Monggo. Ayo dong adat. Dari sini ke sana berdiri, dari sini ke sana ngendok. Padake pitik. Iya. Tembange apa, Mak? Tembange anu, Wisa Tresna. Ah iki. Dimedlekke neng Lewung. Iya. Dimedlekke neng Ninggal Katresnan. Oh iya. Kok Ninggal Katresnane nganggo jiro malu malu roci. Ngono kae. Oh iya iya ngene. Nek ora ditabuhi ya wis ora apa-apa. Kuwi sing kondange ben apa? Mbak Prigel karo sapa? Mbak Prigel. Karo Pak Allah Akbar. Karo Mbak Lalatira karo Mas Aryo Penangsang. Iya, Sing Arya Gale. Aryo Gale, Mas Aryo Iya, Aryo Gale, Aryo Penangsang. Kaya Aryo Penangsang yo iso peran ketoprak. Iya. Moga-moga. Mbak Eka di depan, leader. Leadernya adalah Mbak leader, Eka. Wah. Melok jogate Mbak Eka. Isor. Rajang Kubis. Aku ning dhuwure gak moyo-moyo lho, apa ning isor. Ora yo angslup aku. Sing nyuting lho rekoso dadak nginguk. Mesane. Golek endi tumone. Ya wis kene Mbak E rada mburi. Aku gumun ana piyai kok iso gemoy kaya ngono ya Mas Galeng. Gemoy apa bujel. Bujel ngawur ora. Mangga Mas. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar dadi cilik. Lho kok dadi kekasih Allah. Artine dudu kuwi. Apa? Sekali merdeka. Tetap. Iya. Moga-moga. Mangga Mas. Ning ngarep iki. Ya nek tetep ning ngarep. Melok goyangi Mbak Eka. Wisa Tresna Lewung kalian Ninggal Katresnan sing nganggo jiro-jiro rolu. Jiro-jiro li. Iya. Mau Mangga. jiro-ji 64 pi. Kuwi notasi penghijauan to kuwi. Mangga. Aper sih banget drame.
mesti sliramu ora bisa tak tresnani ning nyatane ora bisa iso ngrajang kubis. Walah, alah ngrajang kubis. Lah iso ra mungkin iso. Lah ngono saya bater. Lah ngono iki jenenge ajar setruk kuwi ajar setruk. Jare ngrajang kubis. Ajar setruk mesane lho. Iso apa ora? Ra iso. Ra sudik. Kancane ya semaput kuwi kaya. Iya, mangga. Pungkasane. Arep sapa iki? Nggih, gilirane. Ayo Mbak Pia. 1, 2, 3. Suarane entek. Ora sudi ora patheken. Nyapa to lho sak jam kancane joget tok duduk manis. Lho ora duduk manis mosok wong wedok kon ngidili wong lanang ya ora penak. Ora apa-apa. Ya ngono iki jenenge ora berteman dengan baik. Ya wis kabeh melu aku. Ayo. Ngisor. Nah, saade ning mburi ndereke. Sing jelas Mas Gareng badhe dipun tindakaken apa badhe tindak? Badhe tindak joget. Nah, awake dhewe ndereke. Wah kok iya. Berane sing jelas ya, Mas. Sabda Pandita, mangga. Sabda Pandita ratu. Disekap SK kolaborasi disekap pinggir para mantri leader meneh. Yo. Ya Mas. Mas Gareng leaderne. Ya sik. Kula mriku meleh. Heeh. Oh ya wis iki reok lho iki. Ya. Diitung. 1, 2, 3. Aja lali pawalengku. Berat.
tansah kompak. Nggih, Mas Gareng, Mbak Eka. Nggih, Mas Yusuf. Ki wis jam 12:30 punjul, tak neruske lakon sik mau nglakoni dawa. Iya. Dawuh Mas Yusuf. Matur nuwun Mas Gareng, Mbak Eka, uget-uget. Pangapunten nek le gojekan rada keladuk kula. Mboten. Iya. Kula nggih sami manut nyuwun pangapunten. Nggih. Dumawah kula wonten kalepatan nggih nyuwun pangapunten Mas Yusuf. Dawa sami-sami. Ndedonga mugi-mugi masyarakat wonten ing laladan ngatisanan Pisanan manggih kawilujengan ugi kebagas warasan Amin. sak cekapipun tasakuran bersih desa. Amin, Nunggal amin. rasa nunggal tresnya nyawiji nggawe tentreme masyarakat lan majuning desa ngatisanan. Amin, matur sembah nuwun Mas Gareng kalian Mbak Eka. nggih. Iya, nderekaken sugeng nguntur ngatos-atos medal dalan mawon aja. Nggih, nggih. Aja selintrutan. Jenengan iki anu limbuan Oh iya ini pulang saya. ini pulang, kita pulang. Oh, iya. ngono. Nggih. Ada aku jane sik pengen ning kene. Makasih Mas Yusuf nggih. Nggih, makasih Mbak Eka nek tesih pengen teng mriki nggih teng mriki mawon. Nah nggih, teng mriki mboten entuk. Mboten napa-napa. Ora. Paman Mriku. iso dhek mayang ngono agak dijak nusul aku. Gawan diesel lo gak enek to. Wonten. Enten. Nggih. Enten niku. Monggo nggih. Iya. Matur nuwun Mas Yusuf. Matur nuwun Mbak Eka. Iya, ayo Mak teruske. Heeh. Fatih kasih nggo pemundhe dalang Mak, anu Nduk. Iya, nganti kleru. Heeh. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Ki Sena Nugroho, wae laruhi para pemundhe dalang saknuswantara Al-Fatihah. Ayo Mak tak diriake. Iya. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing sapi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liap layaping aluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gubet sanggan sangarup Rogandaka capana